Iya ngene lho lek kowe bocah nom-noman ya nom-noman cah ganteng. He, oleh ku omong dak urung barah, Cuk. ana tekane diguna sing mateni bapak. Lah dalah sing ngomong sapa? Sampean? Aku ra gak kandha nek Adiguna sing mateni. Napa nyuwun? Adiguna teko ning gone pakem kuwi nakokno bapake. Lah sapa? Bapak Adiguna. Iki ceritane dhekne iki dadi anake lurah pakem sing biyen dadi kangane bapakmu. Pakdemu dadi kowe karo Adiguna ya sepupu. Isih sedulur lho. Isih dulurmu. Sing mateni bapak sapa? Sing mateni bapakmu iku mang Balsem Galiga. Jujur medan. Doronggung Galiga gara-gara goleki anake. Sing mateni kuwi. Oh, kaya ngono. Iya. Adiguna. Aku lihat, Mas. Sedulur Yatman. Pangapurane lamun to aku. Nah, Jotos sik kowe bapak kene mau. Wis ditewanjine lamun toke males patine wong tuamu. Kaya ngono. Aku bakal sabdan untuk lawan Anu sabda tulan aku. Ya. Goleki kali gajaya. Dor. Aku di karo kowe. Kok kamu membal macammu kembang nayu cepet men. Matur suwun sampun deretan. Apa? Wis, Dor. Golek ana dukil sing gedhe. Maksude lek Kanggo ngeplui kali gajaya. Masa musar Aku Yatman, anake ora pakem. Anteman. Aku Adiguna. Menapa nyelametke anakku Sariwati? Mergo kowe semani mateni bapakku. Bab Sariwati bandini aku ora hidup ora wis. Kamu tak pateni ora terima. Aku ora tiko. Kejawat ya. Ndara Putri. Sapa lek? Iki jenenge kowe gak ro? Sapa? Lastri Winong. Kowetan. Ndara